iso terus. Sembarang wis Iya. aku. Cak melok-melok. Lu bakal apa? Apa? Acak-acak ya. Cek. Oke. Ayo nyanyi apa? Aku bas. Ayo. Rambutmu kok spiritus. Nggawa korek. Iya dipong dasi. Aja mbok. Ayo. Iki wingi dituku wong 100 juta ora takekne. Menahke. Kakne no rambut kaya ngono ae lho. Ini piye mau dituku sandase kok. Ya ora iso. Aku nek raup piye terusan. Ayo. Yo nganggo Aku nek raup. Yo. lindas kiri. Das. Itu lindas kiri. Mas sama aku segawon piye. Terus ngene. Enak men. Ayo musik. Tok tak deng tung tok